Selamat datang Pak Dowo. Ya Pak Dowo, Pak Panjang. Pak Panjang. Semonggo isane-isane Mas. Pripon? Hah? Kebanteran. Lek ngorong sida 5 menit iki mergane nek le banter kuwi ben lek metu. Heeh. Lah jenengan ra lek metu-metu ya dibanterke kok ya. Yalah, dan piye cek kuat ora? Nek jenengan mau lek metu ki sajet ngono gamelane alon. Kan iki mau lek metu-metu ya Mas ya. Tak banter ki to ya. Metu. Ben gek metu gage. Kudu bareng-bareng ya. Kudu bareng-bareng. Oh, nek metu bareng-bareng. Oh ya. Iki Mbak Tari, Mas Gopin. Biasane ngene iki seselane nek ora gedruk, barongan, ganong. Biasane. Heeh, nek gandeng luar biasa. Kok ya saiki kok ya edan-edanan sik metuwe wong edan tenan menawa. Belum tenan. Hah? Lah iki wis alus. Wis alus. 3 menit sing alus. Sing halus ya. Tenan lho iki. Alus. Ya, alus to, alus. Bae to, alon bae to. Alon. Ayo ya.
Nah, sampai iki pas, sampai iki pas. Piye kurang alon ora? Nek ngene iki kurang alon apa ora? Nah, Piye? Wis penak? Ini juga. Iki kok iki piye ta? Sembarangan. faktor U. Iki jenenge dane-danan biasane ngono ganong, barongan apa gedrok iki metune dane-danan. Sajake kok ana perlu sing arep diungkapkan. Jadi ungkapkan ki apa bahasane ya? Ada pesan yang akan disampaikan sajake. Heeh. Lah ya kok genah ayu-ayu wadone saka kanca-kanca. Wadone ayu-ayu, bisa ta? Sekar kedaton. Akrab Yudotomo. Menika saking akrab Yudotomo Bapak Putri. Heeh. Isen napa lah? Jan ora sama iku. Isen prawan kabeh. Oh. Lah ya biyen. Saiki ra wis tuwa. Iki penarine. Oh, lah saiki Ngedusi barang yo biyen. oh. Ambok saiki jajal digendong. Heeh. Dhisik kek bayi kan kulino ngedusi. Saiki wani apa ora? Ora wani. Walah, apa kok undang-undang wanita? Yalah, injen derek nepangaken. Iki aku nyeluke apa ya, Mas? Iki diceluk apa wangun apa ya? Nek lek wani kok wangun apa ora? Hah? Ya om wae ya. Ya wis om. Heeh, om edan ngono. Heeh, om gendeng. Yalah, aku wani ngono nek edan ya kek neng kene engko nek neng mburi ngono ra dibayar. Heeh. Ora apa-apa dhewe wis lunas kok. Oh, lunas. Heeh, menika nepangaken Om. Kanca-kanca putri kedaton saking Jadilan Akrab Yudatama. Nggih. Anyar-anyar. Ora tekele anyar iki le ditokke lagi iki. Mergane saya plastikan. Mergane wingi nganu Mbak isih dimbu. Heeh. Ya leres. Andani ya. Sik to. Aku kok le mesake men karo jenengan. Tak silahi mek to, Mas. Alah bengok-bengok kayak ora bayaran bengok-bengok. Telake nganti pedhot ya, Mas. Rewang ngono nganti mak glerene sing mburi ora krungu kok piye jan. Sing mburi ra krungu. Nah, jajal saiki ra krungu. Kowe do tegel karo aku kok. Mboten. Oh jenengan ora teges ngono. Jenengan ngono. Juragan kula kok ajeng tegel pripun? Ning tenan. Piye kok? Ayu tenan nom-nom iki. Piye, Om? Penarine Sekar Kedaton tek Akrab Yudatama ki. Lah kandhane kok penarine ngono jan nom-nom. Aku pengen nek iso direinkarnasi 20 tahun. Kok Pilih siji-siji. Kok direinkarnasi padake lha apa wis demit ngono apa piye? Wah. Iki Sekar Kedaton ki ketok men ana sing saka adoh lho. Sekandi. Wah, wadose bintang tamu sing Ponorogo kalih. Walah. Kalih napa nggih? Luar biasa. Ingkang pundi, Mas? Ponorogo. Ingkang pundi? Yang mana? Ponorogo nih. Wah, ini ki Ponorogo niki. Oh, Ponorogo. Pantes saja ayune kok reok. Wah. Wah, ya. Hei, iku kulino reok sindene. Lah tak kira nek reoke ayu kok ya. Wah, sing niki Ingkang Trenggalek. Saking Trenggalek. Persis kok barongan. Ayune kok ngene kok.
Iki sekar kedaton lho. luar biasa. Wis ayu-ayu jek nom-nom perawan-perawan sisan. Termasuk sindene iki jek isih nom-nom ya. Heeh, jek perawan. Wah, nom nek le ndelok saka Gunung Merapi. Lah kok jenengan ki nek Masa kok itu ngene iki ya? kok sentimen to kaya lah. Kene iki lagi gelungan direwangi bar subuh. Oh alah. Nek 20 tahun biyen awakmu ki cilik-cilik. Lah iki Awakmu bodine cilik. iki cilik lho. Wah, kok jeru. Saiki bodine pecel lele. Lah kok iso? Apa kuwi? Lemu-lemu. Ya ora apa-apa jare sik lemu ki ya. Zarane ngono biasane karang nek ning kene iki yo Nganti wareg ngono ya. Ya nek lemu ki kuwi mau. mulane yo lemu. Nggih. Di anugerah dasare ngono nek nek karo akrab Yodotama ki jan Apa yo diujak. Iki lho delek-delek iki. Ah, Weh dia ngono ngantek nem gendut. Wedange onten. Jeruk urung entek iki segoku. Sak bok yo urung entek lho. Sayang- Kok isih ana bakso bareng biasane heeh. Sayangnya niki mau setunggal sik dereng wonten. Kopi. Wah. Sajene kurang kopi ireng kurang iki, Bang. Purun kersa kopi ireng. Nah, karepe ngono kuwi lho, Lek. Meneh Mbak, sisan. Bakule ora krungu nek sing tuku aku. Mergo ora kebayar. Ngerti. Kira-kira Dek Gopin arep nembung apa iki? Sisan iki karuan. Karuan lek rada Karuan lek nembung. Manut. Apa bakso? Bakso. Aku tak bali njaluk lagu kerinduan ya. Lah, urung-urung kok bali iki rong bubar. Aku ki rindu karo Mbak Tata karo Mbak Tari gek biyen sedo penari jadilan kae lho. Lah, buka Wah, iki. Iki. Sik. Jenengan rindu? Rindu. Rindu tenan. Rindu tenan. Satu-satu piye tak medun. Ah ora medun. Lah kok ora medun piye? Sakit-sakit wae nang dhuwur. Hah? Sakit-sakit nang dhuwur. Seket-seket nang dhuwur. Heeh. HP nak nang ngisor ya, Mas. Wah, ora kuat ning ayahe wis tuwa iki. Ha nek nang dhuwur ki gak arep jadi li apa? Ngono jare seroso iki mau ya. Piye? 100 ya 150 wis 150. Sakit wae nang dhuwur iki boyoke wis boyok tuwa iki rawane nyatus. Lah boyoke ning mburi cah. Ya ora apa-apa ya. Iya. Nyeket-nyeket ora apa-apa Nyeket-nyeket nggo ora imbuh. apa-apa, kena nggo imbuh. Mas, jatelno delo, Mas. Engko ben juragane ki rada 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 marem ngono iki lho. batine walah sinden kok gur duit ae lho Jan. Jane alas. Iki sida kon jatil. Heeh. Oh alah Jan. Ayo. Lah iki arep apa iki konsepnya iki? Oh neng dhuwur, Pak. Neng dhuwur wae yo. Wes yo nyeker wae cah. Yo yo. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Yo yo. Kleru to. Diomongin nek kongkon Tata Angelina sih kleru. Iki mau karepe piye? Iki mau donge kaya le kansenan mau kae lho Le. Bar aku jatil, gek bar kuwi terus tunggahke reo gek ndadi. Lah rong ndadi lho. Wis lak dihub iki piye? Baleni gah aku. Wah, angger kok aku dadi tak plok kowe. Yo yo. Ae. Ya yo Mbak Tari, Mbak Tari. Ayo, Mbak. Hola. Hola.
ngene iki. Kok sik hop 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 hop. Sik ta. Heeh, kok sik. Piye jeneng tanggung jawab iki nek ngene iki piye jeneng? Ya udah, ngono dadak iki dibenake mapake bareng. Om tanggung jawab. Piye tanggung jawab iki nek ora nganu Mau wani akon, wani tekane tanggung kok jawab. babak telu iki urung mari-mari iki tenan iki. Piye iki nek ngene Piye iki? iki? Tanggung jawab. Piye bonang sae? Ya alah iki jan. Piye sae yo munggah Ayo, sik. ditambani, tanggung Tambani jawab. sik. Ayo tanggung jawab ayo. Piye? Dicabut-cabut sik. Oh, hitung. Iki nek ora duit ora mari. Tak transfer ya. Ora ono transferan. Pokoke iki kudu ditemplekke 50. Jaluk cash, oh. Nek ra cash wegah, ora bali. Juragan kok utang. Iki demit iki nganu rada hoo tenan iki. Ngerti duit ya, Mbak? Piye malah iki lagi janur sing dikemah-kemah iki, lagi janur. Kok wilah? Orang kok sing edan-edanan Oh, sing iki. edan. Heeh, piye iki cilaka tenan ta kojur. Tanggung jawab ora? Kojur. Mulane nek nantang iki aja nantang wong wedok. Wis piye iki aja dipangan tenan acting wae wis sik delete. Tot. Sik anteng lagi dijikoke anteng wis. Kayak mau kira-kira gesek pira ya, Dik? Nggaduk kae, nggaduk warung kae lho, Mbak, nggaduk warung kae lho. Iki jalukane iki duit mah goleke es teh iki kepiye to? Tanggung jawab. Piye wis ana dhuwit urung? Oh wis oleh. Alon-alon. Mbok ya alon-alon ngono kok ya. Kemrungsung lho, kemrungsung. Yo. Piye iki kira-kira mari urung iki? Kondur. Kondur. Ayo Mas. Ayo Mas. Iya. Tambani ya. Yo. Kondur. Ayo. Alan bae. Iya, halah. Kapok weh. Syukur. Piye dhek kok ngene iki dhek kok ngene. Aduh. Piye am? Ra tanggung jawab. Kosek, kae semplok boyoke tenan kae, tenan kelakuan sik. Kuwi Apa sanggule ora Dik, Apa, ban Mbak? pesta. obat Vespa ya? Piye wis mari ta? Ha, ya sip Nah. dos. Mari wis mari. Heeh, mari kita karyakan Tata Angelina. Aku gerak ta, heeh. Kesundul apa ki mau kira-kira? Kira-kira iki mau ki nyapa? Leli. Oh dadi kok Dadi, yo. Dadi Iki mau ki dadi. ora sadar yo. Ora sadar. Tambani. Balik. Ayo. Baleni cah. Yo. Yo. Mundur. Iya. Jos. Pembalasan dendam. Kapok. Syukur. Mulane aja sok nantang.
Iki mau ora sadar yo. Ora sadar. Ora sadar to. Rada ora sadar nih Iya, jare wis to. jarene sing dadi kono ya tak tambani to. Ora Iya. sadar kok iki mau. Kok sadare kok nesu apa elek? Hah? Lek. Kok nesu ki ngopo? Sampean suruh aku kok, Lek. Alah, lah kok permat-permut kok. Hah? Oh tak kira nek rungudan dudani. Ah, ya. Ora jenengan kok permat-permut ora aku ngapa ya? Aku ndek salah apa, Lek? Alah ngono aja terus nesu, sesuk nomorku diblokir tata ora dijak meneh. Dibayar larang malah guru Bisa. gawe wiwirang ngono. Ora lek ngono jane ya dhek sadar kok nek wong wadon ki biasane ndek penyakit amnesia. Oh ngono. Heeh. Terus aku dasare wani ngono ku ya lagi neng kene jajal Lah iya. neng jowo gur. Ampun ya Mas, ampun. Lek. Cara jogetan ora, Lek? Tenan. Masake endi? Piye, sekar kedatangan ya. Nggih. Tenan iki wis. Mantap. Sajake aku jek pengen jadil karo jenengan. Tenan lho iki. Berbeda. Oh, alah ora gelem ngandani tanggalane engko ndekne Gurung disepil sesak ributi telepon wis sebenarnya. Neng ora nesu aku lho, Lek. I love you ya, Lek ya. Jani kok. Iki ora tekan chattingan lho iki kok. Ora. Enggak diblokir aku. Ini ku tuh urusannya jenengan mengke kula tak Bu ngapunten nika wau namung ten panggung. Sajake nek mboten ten panggung kan nggih tenanan. Pijal. Alah ya ora apa-apa biasane turun jaba ra mulih kok ndelok. Heeh, bali tenan, Lek. Matur Ya. nuwun nggih. Di ngapura ya Lek ya. Nggih, iki duitnya deleng-eleng kok utang endi ya? Diangsur lho. Matur nuwun, berkah barokah, mugi-mugi kathah rezekine. Amin, panjang umur, Sehat selalu. Amin. Rezekine banter. amin. Amin. Sedulure tambah, banyak. anake tambah, bojone wis. Siji wae. Wes pindho. Oh, kok ta? Oh, alah ya ora apa-apa kok. Wis ya, Lek ya. Oh wes. Balik ya. Ya wis jane-janane balekke. Balik iki, Mas. Lebokke kotak meneh. Wes ya kondur ya Lek ya. Yo, motor yo. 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 Oh. Iya. Oh. Iya. Wong tani omahe ning pinggir kali. Aja Tepuk tangannya dulu. Anake wong tani, omahe ning pinggir kali. Putri Sekar Kertanto.
Iya. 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 Yudotomo. Ini sarakan Cedilan Putri Sekar kedaton luar biasa. Inse menika anggong rumiyin Mas. Nggih, Mbak Tata. Heeh, iki mau edan-edanane wis lunga. Nggih. Aman dadine aku Mbak Tari. Ora ditantang. Ora ditantang meneh. Samarku ki nek nantang aku gek nantang Mas Gopin ki lho. Nah, nek nantang aku yo iso malah wah. Piye? Samarku kok nek sik mlebu gendruwo. Nah. Inse. Caos panglipur Mas lagune menapa kalau mau? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Oh, inse. Garape lawas Mas. Sih. Pokoknya sik nyamleng-nyamleng. Nyamleng. Dewa, salame serintutan apa meneh? Samangke tunggal mboko tunggal pun pinangkani. Atur posisi sik Mas. Rotasi. Awake dhewe arep diunter ora Mas? Wis ngene iki wae. Ngene iki bae. Wis kepenak. Sajake engko nek diunter ya tetep bahaya kok ya. Aja diunter, Mbak. Ora diunter. Aja diunter. Dubengke.
mugi Mbak Tari Mas Gopin. Mbak Tata. Wonten ingkang ngersake Puspita Nolo. Terus apa meneh mau ya? Manjing Ratri. Manjing Ratri nikah siri. Karo Nomor pemain. yen. Derek kemawon. Ingkang pun dirumiyin sumangga jo. Iki sumangga jo sareng kanca-kanca akrab Yudhatama. Kasengkuyung ugi saking SS Audio Sound System. Ugi Dinta Host Custom. Ya dihadirkan satu tembang lagu Puspita Nala. Sereng akrab Yudhatama Dek Gopin, Mbak Tata. Sing mbok pilih badhe ngersake lagu saged. Monggo. Sih. Thank
Kantor Puspita Malala. Puspita Malala sampun. Inje pripun Mas Pawang pun longi rumiyin. Satu lagu lagi. Inje wonten pamundutan.
Mbak.